Hasil survei membuktikan banyaknya orang sukses di masa depan karena dia mampu bersabar di ujian-ujian masa lalu. Sabar oh, Pak. Uangnya ora selawase kiri, pokok gelem nandur apik. Mayazro yasud sapa wonge nandur insyaallah bakal panen. Jangan yakin mawon, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sawise kangelan bakal penak. Tapi nek jenengan ora tau gelem kangelan njaluk penak terus, melok nyetak dhuwit apa piye masamu? Bar nunggu njaluk penak, urip karepe dhewe mendam-mendem, medak-medok njaluke bojone ayu setia, ngipi yo ae.